seluruh keluarga yang sami rawuh wonten lepen wedhus lanang kang kula hormati manjatakan ros puji syukur dumateng karsanipun Gusti Allah dening menapa inggih menika kula iki panjenengan sing saged rawuh dalam kawontenan sehat walafiat. Sakipun warga wedhus lor wedhus utara ugi sedaya luasipun warga Mangliawan Desa Mangliawan kula sadherek lantaraken niat hajatipun medri tumpeng asan sakwanci menika ingkang tuntan miwah boten kerawatan campur siti kelawan campur toya kang wonten gadhakan dipun wastani ingkang kawahadari kang wonten sedaya menika ingkang kembang atas kuasa slamet. Selamat to sak pengajeng jenazah mriking ngandhap dalan. Ibu Sinden, Ibu Sinden Budi Anah dan Sakin